sedekah bumi iki kajate disengkuyung kabeh wargane wis dadi adat lan budayane mula kabeh ae jaga kelastarine kaya dalu niki suka nganakno sedekah kajate dulur suka kabeh nyuwun berkah mula tak dongakno suka ado teka musibah masyarakate ayem tentrem rejekine malimpah setahun sepisan dulur nganakno sedekah desa nanggap budi wijaya aja dilalekno masya kenek tarian tak jaluk gak usah ngarsula niku sampean anggap amal sedekah kula kenal Pak Nurkolis niki kasune kula wau dijak mangan kare mentok waduh cek enake tapi mari mangan lambeku ngiler ae tak cokot tak kira bubune mentok lah kok gagang sering ayo iku kancane eco. Ngene-ngene tok mawon pun saged nglumpukno wong akeh. Napa mawon nek rukun tambah enak. Pun sampai mboten rukun. Kembang turinek, kembang sukun, nggawa beduk aja disuwun. Pegawai negeri nek tuwek oleh pensiun seniman lodrok nek tuwek dadi dukun iku gak gampang kudu ngurangi turulan mangan disogo sego jarene iku pantangan bareng dituki lontong telunge bordoyan seje maneh karo lontongku iki pucuke cilik gak sepira gedhi karo bojoku sak bendina dikemuli jarene bojoku mas lontongmu nomor 1 lontongku gak dibuntel godhong karo bojoku ngalor ngidul dipondhong ngetan ngulon didodo-dodone wong bareng digawa mule pucuke rada bengkong basi bengkong lontongku tetep enak gak nganggo jagung rasane tetep enak petuk rawan tuwek lontongku rada jinak bareng petuk rondo nom lontongku ndangak-ndangak namung semanten kidungan kula menawi lepat barang ditinggal awe-awe budi wijaya kancane
luar biasa. Dalu niki matur suwun sanget kagem masyarakat Suko. Mpun-purun percaya kalih Budi Wijaya untuk menghibur masyarakat sedaya. Kula elingaken mawon, kula dongaaken mugi-mugi mantun nanggap lodruk niki rejekine tiyang Suko tambah melimpah ruah. Nggih, kula dongaaken mantun dugi lodruk, mantun ningali lodruk, mangke sing Joko-joko mulih entuk pacar, entuk calon bojo sing wayu-wayu. Sing wedok nggih ngoten prawane kula dongaaken mugi-mugi mantuk ningali lodruk oleh Joko sing ganteng. Sing rondo nggih kula dongaaken mugi-mugi pancet lemu seger waras. Mboten piyambakan bintang tamu pujaan Jawa Timur sakniki hadir ke hadapan Anda. Cak Wanto Sitor. Selamat malam Suko. Selamat malam. Monggo Mas pinarak rumiyin gantosan nggih. Gak tega. Mpun mboten ngapunten. Ken mawon. Ancene wis nasibe urip kaya ngoten, Pak lapo gak tega. Ora jane gak tegoan wong delok kon niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim, semangatnya luar biasa Mas Rosok. Wong Suko iki semangate Semangat luar biasa. Terutama karo seni tradisi kabeh seneng. Glon sing pinggir rembong hati-hati nggih Bu, Pak. BE bokonge kecantol trek. Ora masalah kecantol titik. Kecantol titik gak masalah nek kecantol akeh. Ya luar biasa. Oh, luar biasa. Aku sakmene kae tak goleki kancaku mang nandi ngono. Kon duwe kanca nduk kene. Kanca kene dadi RW kene mang kok nandi. Mosok ta? Sumpah iya. Kancamu? Iya. Sapa? Muslimin. Sapa? Muslimin kene nandi. Muslimin. Muslimin. Akeh. Oke niki muslimin kabeh kene iki. Lapo? Iki muslimin kancaku. Kon iki didelok wong Suko. Apa? Nyanyi kok nyanyi ning pecotot. Nyanyi sing saiki viral ngono lho. Aku ku pilek kon. Ngene lho. Pamanten nang kene sawangen sing delok iki gawe jilbab kabeh. Mbok yo nyanyi iki sing berirama rohani ngono. Maksudmu? Nuansa rohani. Oh alah. Sing viral-viral saiki. Islamiyah. Ya. Qasidah. Iso kon. Iso sing apa kok Sing iso? lagune ngene kok lho. Ya apa? Na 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 ni na na na. Yo iso. Iso. Ngene iki sih. Ya. Na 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 ne na na. Ngono sih. Ya. Oh, iso. Iso ya. Iso wong aku. Jajal. Na na ne na ne na no. Ngono sih. Ya. Yo iso. iku ya. Ya terus nah. Aku kecilik wis seru lagu iki. Ya. Na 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 ne na no. Ngono sih. Ya. Iso. Nyanyi coba nyanyi. Iku mangga? Iya. Na na. Pakai nano nyanyi sing genah ngono lho. Ya. Siti Fatimah ya Allah, Zam-zam di Baitullah. Siti Fatimah ya Allah, binti ya Rasulullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Siti Fatimah ya Allah, Zam-zam di Baitullah. Siti Fatimah ya Allah, binti ya Rasulullah. Nandur semongko, Cakep. nandur nggo pinggir sumur. Cakep Mas. Kabeh warga Suko ya Allah, muga-muga panjang umur. Amin. Ngono lho. Nandur semongko Mas rasa semongko rasane lagi. Kabeh warga Suko ya Allah tak dongakno akeh rejeki. Amin. Mas. Abang-abang semongko Cak Wanto Enak. karo tuku nanas. Cakep. Kabeh warga Suko ya Allah, utange muga lunas.
Amin. Awa umah. Nandur semongko mas rasa adoe nang situ bondo. Waduh iku. Main nang gone Sukoya awa mule-mule aku nggawa. Enggak apa-apa. Jare wong-wong rondo. Awa umah. Awa umah. Cakep. Kok rondo-rondo sampeyan iki akeh rondo ta mriki? Lho kok Ya Allah. so rondone wong Soko iki kurang lebih ana 100 biji. Kok 100 biji. Rumangsamu wowoan 100 biji. Lah Satu pisis 100. yo. 100 biji rondone Soko. Sampeyan pikir Mas. Nang Soko iki kedudukane ana 11 RT, 2 RW dengan jumlah kakak 600 kurang lebih. Lah penduduke ana kurang lebih 3.397,1. Tepuk tangan warga Soko. Kon kok eruh. Karo ya apa? Kon kok kenal wong kene? Gak kenal kene ya apa? Lah kon tau rene ta? Wong aku kecilik bayi prosot iku wis nang Soko Mas Rasa. Nduk kene kon lairmu. Alah ya apa sampean niku? Sayange wong-wong iki pangleng ambek aku. Pangleng paling Ya yo. ya pangleng ambek aku. Berarti kon kelahiran kene. Aku asli kelahiran Soko. Peringe Namnom. Ndiki Sidoarjo. Ngawur. Ya Tuban jarene. Gresik. Gresik Jawa Timur Indonesia. Aku bayi procot nang kene. Bayi procot nduk kene. Makane koncoku ki akeh. Berarti sing viral nduk suka nduk bayi digondol nyambek iki awakmu ya. Iya be ya. Loh. Berarti kon nduk kene. Nduk kene. Artine kon mesti apal karo wong kene. Jelas. Minimal kon duwe kanca nduk kene. Pasti Mas. Koncoku ana nang kene iku ana iku mang nang jero masak. Adang, yo sego Koncomu? putih, yo sego jagung. Bagian adang. Adang. Nang kene. Iya. Kancamu apa biyen iku? Koncoku dulinan biyen. Melok nduk kene, Mang. Melok nang kene. Melok rewang-rewang. Iya. Dadi adang sego. Adang. Sopo? Yamunah. Koncoku yen iki. Yamuna. Yamunah iku. Kowe nang jemul ta iku, Mang. Halo, Bolo. Kelambenan biru wonge, kudungan selokat. Ngono biyen endelmu gak karu-karuan. Saiki lah dalah. Untune sitoke gak nok. Tukang adang berarti. Tukang adang. Tukang adang. Pokoknya segala masakan adang iku dheke bagian. Dheke iku, Sego jagung telo sembuaran. Sembuaran kalir. Mangkane ngerti senenganku iku mang didakno sego jagung. Oh, sego jagung. Iya, jangane asem. Enak iku to. Ambek apa maneh mang? Jangan apa mang? Mbok aku durung mangan aku polahe. Ambek jangan lo. Mek ngicipi tok aku mau. Iya, koncoku iku. Ya iku tok kancamu. Kancamu ya mek iku tok. Lho ya apa sih? Koncone sing ngewangi iku mang ya kancaku juga. Sing bagian apa? Nggawe sayur. Gawe sayur Gawe jangan. yo kora-kora, yo nyambel. Ya iku kancamu ya. Kancaku. Kenal apik kon. Oh, apik CS kentel. Berarti rewang kok kene ket mau. Iya rewang ket sore nang kene jare ket esuk iku mang. Sopo? Umaro. Umaro. Sing Sing masak jangan iki Umaro. Umaro. Mungkane to mang jangane tak icipi to. Anjane masakane Umaro iku hebat, sedep, mantep, wasuin. Ana aja ngenyek kancaku lho, So. Lho anjane ketoke digawe ngono cek wong-wong betah melek. Umaro iku senenganku asin. Oh, Umaro iku. Umaro. Sampai nang kene saiki nduk kene ya. Saiki nok kene. Ya loro iku tok ya. Ya loro iku terus aku mari ngono kan melancong nang Jombang. Ya. Balik nang kotaku Jombang. Ya. Oleh saulan aku balik rene, So. Oleh saulan kon balik rene maneh. Balik rene. Ya. Soale aku ndek kenalan, aku pacaran ben barek kene kon. Kon pacaran nang barek kene? Pacaran. Potongan kaya kintel ngene kepayu lho kene. Alhamdulillah ya payu ya. Oh, iya. Pacaran, So, tapi ya wis putus biyen niku. Putus. Arek nduk kene iki mau. Kene jare Ya ndelok. Iya wendel arek iso. Arek endel. Iya. Sapa to? Kusnanti. Kusnanti. Nolak awakmu.
Gak nolak, aku kan saling mencintai. Iya iya biyen iya. iku. Terus Gak oleh bapakne. bapakne gak oleh. Gak oleh. Nanti So- kus nanti mangke. Omahe RT 1 kok. Sapa jenenge bapakne? Kusnanti. Bapakne jenenge sapa? Bapakne jenenge sapa Piccolo mbok sapa? Terus ana maneh kancamu? Aku tapi yo putus so mbek Kusnanti. Kebekus nanti wis putus. Putus. Ya gak apa-apa paling duduk jodone. Jojone tapi aku dikenal mbek kancane Kusnanti. Oh, duwe kenalan maneh. Iya dikenal lo aku. Oh nang kene yo. An. Iya. Ya sempat dadi ambek awakmu. Sempat dadi Areke wayu. ayu sok. Ginuk-ginuk. ngono. Ginu-ginu blaem-blaem. Bodine ya apa? Bodine kaya gitar Eropa. Luh, lak liuk-liuk ngono. Iya. Iki mang ya teko. Jarene teko Sapa to? Tuti. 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 Untune metu titik ah. Utune menurut titik tapi ki mang metu akeh. Iku Simrong jenenge. Simrong. Iya. Iku Tuti. Tuti. Tapi tak ambek awakmu ya apa ceritane? Ambek aku gak oleh bapakne soalnya beda keyakinan sok. Beda keyakinan. Beda keyakinan. Maksudnya beda agama. Gak. Lah kok beda keyakinan? Aku yakin iso ambek dhek tapi dhek gak yakin ambek aku gak iso. Iku jenenge gak kolu, Cluk. Oh, gak kolu. Ya ya gak kolu ambek kon. Iya, Beda iya. keyakinan. Tapi ya putus. Putus ya. Putus. Sapa jenenge? Tuti. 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 Celatun. Celatu piye gak iso. Lho, kene rada ijek kene. Yo piye? Celatun rono, ngadep rono. Endi Tuti? Ndi Tuti? Dolan Tuti. Ti. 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 Kaya ayu-ayu dhewe Koyo kon. ayu-ayu dhewe kon. Sok ngeculno aku. Iso ngeculno aku. Gak eman akon. Gak eman akon. Manganmu paling apa, Ti? Manganmu paling apa Ti? Paling soto, soto ya mambu. paling bakso, Paling bakso ya iku ya karene wingi. paling rawon. Paling rawon ya nget-ngetan. Iki lho aku. Iki lho aku. Suket. So, Apa? kok aku mangan suket? Lho, gak apa-apa cek wedi. Loh, cek wedi. Iya. Ayo. Cek wedi. Tuti. Kalau aku Ti, Sawangane kok. sawangane kon. Sandale buak ngidul. Sandale buak ngidul. Ya. Heeh. Sok bakal. Sok bakal kumpul. Nah, sandale buak ngulon. Besok bakal kelakon. Nah, waktu wakti sandalan. Moto kuat ati gronjalan. Cek wedi. Cek wedi ya. Ti Tuti. Ti Tuti. Apa kon niku Ti? Apa kon niku Ti? Kone paling terkenal disiarno radio. Paling radio iku radio rusak. Nah, paling disiarno TV. TV ya TV gak ono channel-e. Klo wanto Mantap lho. masjid. So, Apa? bongko so. Sing penting wonge wedi. Sing penting wong iki. Iya. Sing penting kon wedi kon. Apa kon niku Ti? Apa Ti? Ti. Sarip tambah oso. Nek ong urip aja gampang gawe gelo. Lah ya ngono Sri Huning Mustika Tuban. Atiku. Iya. Wis aja diterusin Loh, nyelatu-nyelatu. nek gak penting ayo ngomong. Nek gak penting aja wean. Lah ngono sekar taji dodol jamu. Alah. Apa iku so? Hah? Apa iku? Lho, ya ampun. Apa iku? Sekar taji dodol jamu. Alah. Nek loro ati balekno susuku. Tadi apa kon? Bakul susu. Balekno banyu susu iku lho kok iso. Sing penting ambek kanca sing rukun. Rukun. Mbak si mantan tetep dadi seduluran. Wae gak tok sing rene paling iso. Hah? Are, Sapa? Tuti. Apa iki to? Sirap. Lah niku lho apa? Teko-teko kok sok pecuca-pecucu. Kok ganteng-ganteng kok. Aku ngomong apa? Lembul lah kon kate ngomong Aku lah apa? ngomong sirep. Iya. Lah sirep berarti kan meneng gak le ngomong. Oh iya ya. Sirep iku meneng ya. Iya. Ngomong kok gak dijelasno dhisik. Heeh. Tak kono aja ngono kok. Aja gawe dulinan kancan. Ah, masak rasa rek. Aja ngono ta lah to. Iki anake sapa sih to? Mane kok kalau nyusoni arek iki biyen.
Anake Donald Trump. Masya Allah Wanto karo sapa iki Cak Raos iki. Rasa Lah ya rasa iku lek dibasakno raos kok. ngomong pleta-pleto. Aku termasuk sopan ambek sampean Dik tak Iya, celuk iya. Cak Raos. Iya, iya, iya. Kebeneran. Kebeneran apa? Sampean nggo kene. Aku ro lek sampean pinter selawatan. Iya. Kebeneran Cak aku oleh jam samra aku gak iso. Coba apa? Oleh jam samra aku gak iso. Samro. Iya. Alah, wong sampur mek ngene tok tak dung ngene tok ae kok. Lah sampean lak iso sih. Jagone. Campur mek tak dung. Tok. Lah apa tak dung nggo raiku kakekmu. Kon iki nang ndukur panggung. Nek ngeplak wong ku ana carane, ana teknise. Aja ngawur ya. Sawangane ngaplok, tapi gak kena. Lah rasa kecontrol. Tapi muni ngene, coba ngene jajal ngene lho. Iki koyok kena, tangan nemplek, iki ne muni dadi koyo ngene to lho. Loh, ngono carane ku. Iku carane ngene maneh. Cobaan delon sing bener. Nek ngeplak wong iku aja diplek sakno kancane, ngene lho. Lho. Lah, Ngono sa. Kayak kene tapi koyok kena tapi iki sing digepuk, iki ngene. Iso kon. iso. Iso akon. Jajal kaplok. Ayo. Heeh. Lho. Aduh. Tok. Sama lho. Lho. Niku kena temen ngurono ta. Ngene lho. Carane. Delon ta, ngene lho carane. Ngono carane. Iki koyo ngepuk, tapi iki sing digepuk. Loh. Lah bener. Ayo. Lho. Ya. Bener sih salah ta? Bener sih. Bener saya jajal. Loh. Ngene lho. Lho. Oh, lah ya bener iku mang aku. Ya apa kan? Loh, ngono iku keliru tak wuruki. Sebener ya apa? Masih kena ngene aja banter-banter lho ngene. Kon mang ngowene. Banter, aja banter-banter. Kon bales ta, Cok? Job-jobane pira? 70 juta so. 70 juta. Heeh. Kediri kotane lho ya. Sing dadi bukti lan nyatane. Sampai iki aku iso terus kon gak bareng 70 juta. Oh, tak uwek-uwek ra iki. 70 juta didom wong telu so. Wong telu aku pira? Kon 5 juta. Terus Panto 1 juta. kon Sisane kabeh aku. nyemaino dhewe ae. Gak so. Kon sing akeh-akeh awakmu. 70 juta dibagi wong telu. Heeh. Iki selawe. Lawe. Kon selawe. Kon. Lah ngaku 20. Lho. Lho ya. Kan iki goblok kita menjaluk titik. Hah? Njaluk titik 20 aku selawe. Lah pira enake? Enake wis pokoke sing penting kok oleh kayan didum meneh sing Didum rata ya. Sing penting ambek kancane. Sing penting ku lah ayo sik piye kon iso tagak. Aku iki Iso nek aku iso ngene lho. Selawate sih awakmu. Coba. selawatan. Heeh. iso iki iso. Iso selawate coba. Kon iki selawat ta. Ngene lho. Na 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 ne na na ne na na. Oh iya. Ati ngene lho. Bapakku enco Enco. keliru. Kedin kok ngono aku ta. Bapakku NU, Ibu Muhammadi. Gak ngono. Piye? Bapakku NU, ibu muslimah, masku ansor, mbakku fatayat, melo NU maling nikmat, ngalor ngidul nggawa berkat. Melo NU paling nikmat, ngalor ngidul nggawa berkat. Prak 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 brik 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 prak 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 brik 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 prak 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 ibrik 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 prak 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 brik ibrik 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 ha ha ha. Oh ya. Ono ihine. Ono Heeh. Berarti carane ngono. Iya. Aku tak golekno alate. Alate kanggo ngene iki. Iya. Cek mesti sanapi. Mosok hihi. Ono hihi. Lah iki apa iki? Iki barat Kan katanya njaluk mangan ta kene. ibarate terbang. Iya. Mergo terbange kudanan pengin tak pepe gorong garing. Sementara sing penting jalan gawe iki ae. Dadi gantine terbang, Iya. piring. Tereng. Wis gak apa-apa wis pokoke bayaran 70. 70 juta ditumpang telu. Sip. Bapakku ansor ibumu. Keliru. Wale.
Bapakku NO, ibu muslimah, masku Ansor, mbakku Fatayat, Melo NO paling nikmat, ngalor ngidul nggawa berkat. Melo NO paling nikmat, ngalor ngidul nggawa berkat. Awas, prak bring bring ha ha ha. Enak. Pinter ya. Enak pinter. Apa? Mana? Enak le. Mana? Cak tambah kompak balen ana pisan kas. Pisan kas? Apal. Ngono ah? Iya. Oh iya wis. Wah, Selawatan kok, selawatan. bapakku NO, ibu muslimat. Masku Ansor, mbakku Fatayat, Melo NO paling nikmat, ngalor ngidul nggawa berkat. Melo NO paling nikmat, ngalor ngidul nggawa berkat. Bring ha ha ha. Kon guyang-guyu lapo? Bagus sekali deh. So, rupamu kok. Kon koyo celengan blok. Kon kayak bedes. Lambemu tak ketak kon kok. Lah aku lagi ya. Maksudmu apa? So. Apa? Kon apa kok luteng-luteng iki? Gerang-gerangnya goblok kayak Kon niku lapo luteng-luteng? kon yo. Kon yo. Kon sinten men kon? Digarap apa dhewe so? Ayo. Oh, Ya. Toh. Iki lho. Oh, iki apa ya? 70 juta, sing penting 70 juta. Oh, enake balen mana kok? Balene ayo. Balen mana ya? Ayo, wis. 70 juta iki. 40 Toh. juta iki. Toh. Cek halen toh. Tak jagal seneng ae. 70 juta to temenan aku gak. Iya. Bapakku NO, ibu muslimah, mbasku Ansor, mbakku Fatayat, Melo NO paling nikmat, ngalor ngidul nggawa berkat. Melo NO paling nikmat, ngalor ngidul nggawa berkat. Bring ha ha ha. Aduh, api tele. Le api. Ya Mustafa. Kon kemungkane kon goyang-guyu kon. Ane kon guyang. 70 juta. Kan mbolo jemek kakekmu ngono ah. Sing penting jelas. Bamplon-plon. Nggarep kancane. Lho alah. Lapo sih, Dik? Bojomu iki lagi cangkruk golek rezeki kok musuh. Raine kena apa aku malah panggleng kok. Hah? Panggleng. Iki ta? Yo ngene iki soro-soroe wong lanang Dik nyambut gawe gegerekno raimu. Loh. Ambek bojone arek iki kok. Kon niku lho lapo nyusul aku rene? Awakmu wis keri ta? Lho. Bojone Jenenge bojo lho, Mas. Heh? Aku iki bojomu, istrimu. Heh? Wah, bener. bojo. Wayahe mulih sampean wayahe mam jare sampean niku kon masakno jangan asem. Aku wis gak doyan jangan asem, mang wis dimasakno gendakanku, pacarku kono. Lu kon duwe gendaan to? Ya duwe sih. Kendel arek iki.
Mau bojone ngomong Wong gendaan. lanang, Dik, wong lanang. Lu. Lanange jagat. Bojoku lu nurut mbak aku. Mosok ambek kon nurut. Mbok kon kono apa ae gelem? Gelem. Lho, mosok to? Lho. Dodok. Ngadep rono. Lho. Ono yo. Anu tak iki. Melet. Dengar iki. Melet. Lho. Gelem melet e. Kapi ya? Hah? Kapi ya bojoku ya? Toh kon gak apa-apa kon iki to. Lo gak apa-apa lo, wong wedok iku kan kudu manut perintahe bojo. Pinter wae wong wedok iki. Tok, wong lanang. Toh. Ari jaluka wa muna ala nisa lho. Apa artine? Wong lanang iki pimpinan rumah tangga kon ojo kurang ajar mek bojomu tok. Kon bojomu kok kon melet-melet iki lho. Gak apa-apa. Lho aku ndelok iku eman tok. Melet gak ono sing dipeleti are. Nek gak gelem tak pegat bojomu. Lho. Ojo Mas, aku cinta sampean ojo main Pegatan. Wong aku kok. Pegaten ae gak apa-apa pegaten tok. Pegaten ae wis. Pegatan Ayo pegaten. Ate mau PA. Enggak. Ya lumayan sik ngene kon gak aku iya. Mas, aku lo cinta mati karo sampean, Mas. Wong wedok apa ngene iki lho? Iki ngono sayangku. Dik, sampean gak ndelok arep potongane kaya deploke dadu ngene kok mbok belani. Aku lo cinta, Cak. Cinta ya cinta, tapi kaya ngene kelakuane sampean lho kok gelem. Lo ya aku gelem, Mas. Aku diapa-apakno bojoku aku ya gelem. Yang namanya seorang istri kan harus patuh sama suami. Betul. Derajat laki-laki itu di atas, perempuan di bawah. Bojoku gak ngene sob. Patuh ya patuh rek. Bojomu kan ngene. Bojoku tak ngono ngambung aku tanganku lho gak gelem bojoku. Lah bojoku ya gelem. Gelem. Tanganmu rusuh. Iso. Lho. Masih nganut yo nganut rek gak baru tumbuh. Botongmu kok kon ngambung kon kaya kayu ngono. Mas, Aku njaluk dhuwit sayang. Lho. hah? Njaluk dhuwit. Duit. Dhuwit. Apa, Mas? Iki karaoke biasa. Lho. Kayak karaoke ya dikai bojoku gawe. Jelas dong. Iki bojo model apa rek? Lah mek 200 karaoke to lagi nyewa purele kurang. Lho. Lho. Kon nyewa purel. Ya iya Lho, dong. Mbak iki nyewa purel gak apa-apa ta? Gak apa-apa, pokoknya bojoku seneng. Mas, lek golek purel iku sing ayu aja siji loro. Piro? 9, 10 gak apa-apa, pokoknya ayu aja ngisin-ngisino aku, Cok. Mas. Ono so. Bojone cek nganu kira-kira gak dikecekeri, gak dikeceri ambek sempake arek iki. Yo gak Cek sok. nganuti lho. Ora dikecori yo dicemplungno malah. Ngerti dhewe kon. Kok pokoknya ndak mulai ya. Ya. Temen ya. Ya ndak mulai kalau kan. Aku mulai ya, Mas. Lho. Apa, Mas? Sepatune iki dresiki. Lho. Tok. Jok nemen-nemen kon tok. Ayo kok cek sini-sini Mas. Walat kon tok. Lho. Oh, jok tok. Ojo jajakno ora. Manjane ngene iki. Ojo dikanek ngono. Mulai ya, Mas. Mulai. Wah. Lek sing ayu temen no, Mas yo. Iya tak gelekno ewang. Toh. Apa? Bojomu kok ngono to ambek kon to. Ya jelas dong. Bojomu iku mbak apaan to kok sampe ngono bojomu iku? Lho, dahsyatnya laki-laki. Umume wong wedok, ndelok wong lanang atik nang kafe ndolek purel. Lho, dikeprok tok. Carane yo apa to carane to aku cek. Kon kepengin re carane. Kaya awakmu ngono tak kok. Bojomu gak ngono ta, Cok, bojomu kok. Ambek kon gak kaya wantong ngono. Lah aja cacak kok njaluk dhuwit gawe tuku purel. Kae bengok wis dicapluk cangkemku adakno. Bojomu iku. Iya. Lho mosok kon gak wani kaya wanto. Kon gak wani. Kon longgo, kon melet gak wani mosokan kon. Kon kocok. Kocok lici kon. Anane bojoku wedi ambek aku ndek jimat ngene iki. Iki nurut. Iya. Nurut mergo iki. Nurut. Dungane WA ana ya. Iya kok tak kandhani piye abisi. Nah. Selamat. Ya Allah, lindungilah aku ya Allah. Macak. Kadani lho. Bengi, ate rai diblonteng ireng, cek gak ketara. Kon gak usah mbok blonteng ireng wong raimu ku kaya semute rambutan. Ya kadani. Nek, aja ngono ta mbek wong lanang. Dek aku yo izin go em. Sapa lanang? Sapa lanang? Lah awakmu. Aku yo lanang. Kurang ajar kon. Kon iku tak wedokno lapo kon ngaku lek lanang. Oh, kudu tak tau apuk ae. Cok iki bojomu ta cok iki cok? Lho, Payu ngene bojomu. Lele bojone kancane kok dielus-elus adakno. Kon gak ketunggo anakku yo. Bongko gak keleleran dicokot asu.
Gak ngunune ambek kakekmu aku iki tikus ta yo. Sampeyan iki bojone Ucok ta? Aku mek gak tebel dukune iki gak arep ambek bedengge iki. Lho kok bedengge iki bojo sampean ta? Bojoku. Lah kok jarine Ucok mang bojone ku mripate piteng sese. Lho ya gak. Sopo sing mitek? Aku gak ngomong ngono. Ampun kereng-kereng ambek wong lanang, ampun kereng-kereng, ampun kereng-kereng. Aku gak ngomong ngono lho, Dek. Aku gak ngomong ngono, sumpah gak ngomong. Anane aku piteng lele raimu. Aku gak ngomong lho, nyatet gak ngomong. Lho, Bojoku lho, Katene setruk barang. lho, Cok. Hei, lak kon dhewe sing ngomong. Jarine bojomu kate mbok setrum iku malah kon dhewe sing ngomong. Jarine kate mbok setrum bojomu. Iku lah bojomu. Katene ketrum aku kok. Jare kate ditekok barang. Setrumku wis gak sampe mandi setrumku, Dik. Aku kate mbok setrum, kate mbok tekek. Ketemu pirang perkara. Aja kurang ajar. Aja Tara temen goblok kon balete. Le, nek masalah ngomong setruk sih biasa. Adek ngomong ngene, aku lek ku jengkel bojoku, apa Cak Ucok? Bojoku iku 12 tahun gak meteng-meteng. Jane iku wong wedok ta opo? Sing goblok ya kon. Iya. Lho, Mana ngerti aku biyen sunat. Apa mbok olehno ucok? Iku mang anu ngomongnya ngono. Ucok ngomong ngono. Jarene kon gak iso mana. Paling Ngomongin sama anak ya apa gedean wekku goblok. aku ajaran, Dek. jare potonganmu koyo gajah duduk. Cocotku sing ngomong, Iku lho. Kon ngomong aku kaya Kayak apa? gajah duduk. Ya gak gajah duduk kayak badak sampean, Dik. Kurang ajar kok. Aduh. Aku terkenal lang Surabaya Haji Muhammad. Haja Okta. Aja apa? Aja Darmanto aja. Haji Imran. Aku ditapuk. Hah? Aku ditapuk. Cak, tak omongi. Kaya aku mang. Aku salah. Bener omonganmu. Ya apa ya? Iki mang barang bojomu nempel nang pupuku ya. Terus? Ketoke gedeku nu timbang aku. Kon kate belajar gendeng wong telu, Lah apa gendeng? Rai diblonteng ireng. Gak ketara mek kon kate gendaan. Kon kate gendaan kon. Lah apa? Gendeng aku gendaan kate gendaan aku kok. Lah mau ate nyamar barang kon. Iki dikongkon Ucok. Jarene Ucok, enggal tonton ngene. Bojoku ngono potongane kaya nyambik. Nek ndelok ngene seneng jare ngono. Ya. Kalau mau Badok kae kon koyo nyambik. ngomong, Apa? gak ngomong ngono. Jenjange panas. Kene ki badok kae. Ngene lho, Dek. Wis gak didian. Lho ya apa Pak De, ngene Pak De. Aduh. Kon wong wedok praena ya mbok celuk Pakde. Ngenyek kon. Ngenyek kon. Ngene Dok, ngomongnya. tambah, Sok nemen kon. Kon tambah nemen. Kon aja nemen-nemen sok. Sapa iki? Ta Darmanto. Iku lho, kon. Apa? Niku, boten. Apa kon? Mama. Iya pinter. Tante. Aduh pinter. Tante. Apa? Kok kayak palik. Ini Dek kakak ngomong, Dek aku njaluk duit apa, Dek? Jaluk apa? Njaluk duit aku. Aku tak nang karaoke ambek Wanto ya. Nyawa pura. Kon njaluk dhuwit. Wis gak belanjane njaluk dhuwit. Iki ana dhuwit. Padoken. Le, golek aku mbok kei duit aku nang karaoke tambahno tak gawe nyewa purel ya ta ya. Apa? Purel. Kon nyewa purel. Heeh. Kon ambek aku gak ngadeg nyewa purel. Pas susu ya. Nek mbel dikira-kira rek iki lho kok wenceng iki mang dandasane gak bakal adok. Kon tok sing duwe ndas. Lho kan yo duwe sik tak gepuke pisan. Yo duwe. Ojo ate macem-macem. Ojo sampe kelakon kon nyewa purel karaoke niatan tok kok tak pateni kok sesuk. Lulu. Cok koyo mang lho, Cok. Koyo mang. Kaya aku lho. Kongkon longgo kongkon melet mang lho. Kongkon longgo. Apa? Ayo.
Apa? Mulai suara apa Jawa. Apa ki, Cok? Ada makanan karuan kok. Mulya aku tak. Kon nang mule aja melok paturune wong gendeng-gendeng iki yo. Iya. Kon mek gak mule gak sampe meneh kon bongko tak wacana Yasin kon. Bakon wacana. Aduh iya, Dek. Kon plelean kon. Iki esra ngene terus ora mak rasane ndasku. Cok. Cok. Kok masalah Jimo tak kae mang lho, dungone. Dungane ya apa? Malah. Lha memang gorong kon kae. Kon niku sawangane Iso sing ngempakno goblok. potonganmu pinter. Lho, kan ana jimate gak ono mantrane lah ya tuwa seblek-eblek tok. Tok, kon nek ngekeki apa-apa iku sing jangkep ngono lho, Tok. Iya. Mocone, jimate tokno. Jimate tokno. Tangan kono goblok. Ayo, Nah, jimate. ditokno. Sing temen kon niku. Teman. Ojo gak nganut pas kok bojone wanto. Nek gak nurut mbek awakmu lho, aja celuk jenengku. Siji. Kulci kok bang. Hawuk. Ngono ta? Yo. Ngono ta? Hah? Tirokno. Pirokno tak no? Tirokno. Kulci kol bang. Hawuk. Ino mati kuku abang. Hawuk. Ngono ta? Yo langsung iki kepiakno bojomu. Tercikul bang awuk-awuk. Dina mati kupluk abang awuk-awuk. Jabluk lo ceplok yo. Nang rumah sakit bojoku. Yo aja nemen-nemen. Kaya aku mang lho. Dodone sing jangkep. Bojoku nganut. Jelas nganut tambah awakmu. Iki mek mbok nunggu aku lho ya. Tak kena awakmu. Wis, Jo. Hoi, Jelak gak telaten aku petuk bojoku tak iya-iya. kate mbok praktekno. Tak jelas yo. Cocok mung lanang kok digawe sembarangan. Iya. Ayo, Ayo. praktekno. Aku yo golek bojoku. Yo. Ketepaan. Wis kacane tepak-tepakan. Aku ngene iki nelongso. Kurang sayang apa sih aku ambek bojoku iku? Aku sing digebuk, sing diopo, jek salah ae. Padahal njaluk dhuwit ge nang purel. Digawe ngondol lho tak kei dhuwit. Kon duwe Ngono bojo aku kaya jadi ngono. salahno terus. Njaluk dhuwit kok kei. Tak kei. Digawe nang purel kok kei. Iya. Minger. Tak kei ngono aku jadi jejoki. Kadang-kadang KDRT ngono kuwi. Minger ke blatu mangkakno kon telepon aku. Tiruan iki lho, tiruan iki. Gak sampe kalah mbek wong lanang. Lah aku kok niru sampean niku lho ketemu pirang perkara mung sampean banci aku wedok asli. Bancine aja diomongno. Sik. Lho Mas yo banci mek wong lanang nurut, berarti servismu iku kurang tepak, kurang genah, kurang enak. Ku menapu. Lah wingi jaremu kok ngekom apu wis. Godhong soro ambek apu wis. Tambah ana sang lecek rapet. Wek ku tak komapu kapur barus karbit. Asile delon ndoke ngilap. Lho aku ora ndendok kok. Maksudnya aku bareng tak kei ndok. Aja goblok-goblok kok wong wedok. Saiki zamane emansipasi wanita. Wong wedok lebih unggul teko wong lanang. Kerekan dokno, mek gak kenek dokono. Lah dukun iku panganan apa? Sik nggon kowe karo dukun bayi ae. Adok. Kon ku congok ya kon niku. Dukun arep panganan apa? Dukun ku wong pinter. Wong pinter nggen aku iki wong sarjana, dosen. Ya, iku kuwi adoh karo jarake omahku. Duduk sarjana wong tuwa, wong tuwa. Ndak ilah, mami yo, ojo ngeyel. Wong tuwa ning omahku. Heeh. 3 dina pisan iku matek, 3 dina pisan matek. Tambah iki lho gorong sampe 5 dinane wis ana sing nututi maneh, gak ana wong tuwa. Kon niku goblok 7 turunan 8 tanjakan. Ya kon niku wong wedok polos.
Ya mangkano kakek dibujuki wong lanang ya kaya kono iku gak tau ndelok internet. Lah aku HP ora tau dicekeli kok mbek bojoku kok. Dukun iku wong iso nolong rumah tangga kaya kon ngene iki sing wong lanang dablek dadi nurut. Loh, lah sing iso nolong iku ndek ngene aku iku ngono kok winganane nek kucing kecepit dicelukno damkar. Lah aku mosok kangen nyeluk damkar lek digepuki bojoku. Kon gak negara hukum tak pateni dhewe lho kon kok. Cek congoe dukun iku wong pinter sing entuk wahyu sing diturunno dadi misale kon sambatan Pak bojoku kepengin nurut didowani ambek dukun iku mau. Lah apa gak kok dukuni dhewe wong awakmu iso? Mek aku iso teko loro karo iku mau lapo? Ayem gak tawuran. Tapi mulai salah situ. Mulai salah situ kalah. Wis tak kei pusakaku, ojo sampe modho nang wong liya. Dadi kon menang ambek bojomu. Aku mek gak kanca plek, kanca TK kayak cilik yo gak mungkin tak kei. Apa? Pusaka sendok. Loh, sendok ngene aku kok pusaka. Loh, sepurane. Aduh, sepun. Sepun. Lah kok aku tak iki gendeng apa piye pi? Iki sendok Antakusuma teko Gunung Kawi, diketekno wong lanang. Tek. Nurut kaya bojoku ucok iku lho. Lah wong ancane ucok yo elek. Akate gak nurut karo awakmu. Lah bojoku ganteng ya mesti no. Aku sing nurut. Bojoku ucok ambek bojomu wanto ku padha eleke. Gak ono wanto ganteng, mek gak wong gendeng katarak. Wis, ojo kakek ngomong iki gawin, ketakno wanto. Tek. Tak jamin gak wani. Sing jajal. Wani buka. Wani buka. Wani buka. Heh, Wani buka. cacuk loro cuk. Lah kan tak Kayak bojomu lah apa kaya aku kan padha wedoke. Lo kan praktek sih, Praktek gak pro nyonyor cangkemku. Ndok wanto. Aku mek gak padha wedoke gak mungkin aku. Nandi? Heh? Iki gak ono dongane. Tono dongane kate iki dipasani sik. Dipasani. Dongane waca nduk prapatan ping 100. Ya sing ngerti aku maca donga, sing gak ngerti aku ngai digendeng. Wacon bojomu lak lanang. Ya. Doane til kontal kantil mek gak kantil tak kei kantol. Balenono ayo tirokno. Sing iku mang lho sing mburi dhewe iku mang aku. Kon kudu blek ah. Til kontal kantil mek gak kantil tak kei kantol. Til kontal kantil gak kantil tak kei kan. Wis Liyane. lho iku Awakmu njo dukun gak? duwe dukun iki saronane aku duwe dukun iku duwe dukun jenenge Mukamat Taji Ijab Kabul. Hah? Dukunku jenenge Mukamat Taji Ijab Kabul. Pusakae tak kena kon. Mandi iki. Lho, aja didelok taji kaya iwak keting. Gak kakek ngomong. Dukunmu iku lek jek urip gawon rene. Oh tak celuk, aja kuwatir. Tak gebrak bumi ping 7, teko jabang bayine Taji. Taji. Sugeng dalu bapak kula Taji. Niki dukun terkenal. Teko Jombang. Ya iki dukunku. Bojoku sampe nurut. Tuki pundi, Pak? Aja dicomprana. Ngapunten niki kanca kula, Pak.
Iki kancamu. Kanca kula. Mentalan. Aduh. Masalah. Ayo, ayo nak. Wah, sayangnya anjane dukun kula niki biyen bekase tandak lodrok. Iso enggak? Robok. Lah nggih simbah wong watu Remo kurupe bareng saged. Anjane dasare tandak lodrok. Lah nggih. Kula menika tandak lodrek. Seje kali ukmah. Tandak apa? Ah, tandak banci. Aku lah asli. Mbak pun ngoten niki kanca kula ibarate dulur kethok kunir. Wah, aku. Iki kena konir. Kethok kunir. Lah ditandur ndi? Niki sengsara, bojone kurang ajar, ngamukan, gepukan. Bojone sapa? Bojone Mbak Inge iki. Bojomu dong. Nggih. Ngajar awakmu. Nggih. Syukur. Yo, malah muni syukur anjene. Aduh, aduh, iki mbae lho. Ya, Pak. Gak peduli ki makan. Wis. Sabar Mbak, sabar Mbak. Aduh, aduh, ngludur kok dhewe. Mbak, Lah goreng-goreng. anjene bekase tandak ngremo. Nggih titik sak titik mesti ngremo. Nggih, Pak. Oh, nggih. Nggih. Sampen tolong koncoku perkara dhuwit pun kuatir. Entek pirang juta digawe ritual kula pun siap. Siap? Siap. Siap? Siap. Mandi ya. Jelas mandi. Aku kok firasate gak enak iki aku. Lho, anane wong was iku dadine awas wedi diwedeni. Gak usah pirasa telek, mandi arek iki. Sopo sing dicathu? Lho, kok sapa Aku dibawa? tak kek ngono. Bae iki bae. Iki bae kok dongkrana. Kurang ajar jatuh iki. Mbak. Sampeyan tolong koncoku, ancane koncoku iki wong modern gak kaya aku. Disangkano sampeyan iku pringisan. Oh, wong aku ora pringisan. Ngene lho, Mbah. Gaya ngono mama. Jaluk disolok. Jaluk disolok. Sedhi disowo Mbak. Jaluk Iso solok. gak? Lah gak iso ngomong. Karuan aku tak golek. Dukun liyane, Mbah. Buah. Aku biyen disowuk bojoku ucok sing maune aku dikaploki, diidek, diajar. Saiki nurut. Lho nurut iki. Nurut, Mbak. Encen sepele ngono mang kok. Kowe ojo plak-plak e. Ayo. Ayo. Ya mana? Mbak, Dukun aku rangan. lah sampeyan yo ngono. Dukun cabul. Kacau. Iku permulaan ritual gak apa-apa digepuk bokong ku mbak aura jahat. Yo. Oh, Mbak, aura jahat. Buah aru. Kebun. Aura jahat. Tet. Apa? Aja ngono. Napa? Titis. Sampe iso tak gak, Mbah? Bisa. Bojoku kucek manut. Syaratnya situ. Apa? Kudu ngremo. Lah aku ora iso ngremo. Lho kaya iku mang. Anut, ayo langgae anut. Kene lho kene lho kon iki. Aku nek kene. Ngene lho, ngene. Lah. Amrip. Alah, enak. Mbak. Ya napa? Aku kok kepingin syarat ngeremo sih. Ayo ngeremo, Pak. Ayo ngeremo. Ayo ngeremo. Napa, Mbah? Napa, Mbah? Banci ruwoso.
Wis tambanano kancaku, Mbak. Ini tak tambarane. Mangan batang kon. Sok banges. Cuk. Lho. Ditoni temenan aku. Sampai yo ngono ana mbae kate ngidu ya kok karepe. Kata gitu kok takoni. Raiku mbok encepno ra cangkeme iki. Sing ceplo sapa? Tuh, Mang jare dikongkon. wah, kakek bola. Kon. Disaut, Mbah. Nanti didik ngono. Ini kakek dawa dok. Lah gak ono supokone. Bang Batut, akar kolan daling. Siapa yang ngentut dianggap maling. Iya. Tung. Mbah, sing bener sing ndi sih, Mbah? Bang Batut, akar kolan daling. Siapa yang ngentut dianggap maling. Iya. Sampai niku wae Mbah kok sampean tutuk sih. Jare mami mang gak ngono. Piye? Ngene kok. Di kontal kantil sing gak kantil jenenge kantol. Ngono iki. Ini kudal kantil, agak kantil jenenge konci. Pokoke tulungan kancaku, Mbak. Enak, rene. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Lha iki lah Al-Fatihah. Lho lah iya. Sampean nganut ae kel. Kalau jam manut ta, Kak? Gak manut. Wis aku tak mulai. Coba. Kono ojo ngono yu. Wong diulangi kok gak gelem nurut. Dongane dawa-dawa. Panto mesti ndang ngalih, cindak-cindak ae. Sampeyan iku sadurunge ndongani wanto, iki dongakno. Bismillahirrahmanirrahim. Wes, kene, Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Lapeng telu lah begodok. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, iki kok lali iki. Jimate. Lah ngoten lho Mbah pun lali. Iya. Bang, tam. Siapa, Mbah? Teko mami mang sendok. Saiki antong. Loh. Bak kokro karo. Banji kecilik. Iki ngono dudu entong. Iki ngono ilate ula naga. Oleh kutapa 40 dina 40 bengi aku gak mangan sego. Mangan apa? Mangan lontong. Kudu ae, Mbah. Ya iki ngene. Bang, Apa cut? Bang, tut. Dikira piye Mas? Lah gini ku. Gak ngene ta, Mbah? Mbah, bang tut. Bang, tut. Akar olah kaling. Saya ngentut dianggap maling. Akan begitu. Tong. Lah iki ngene. Telung supen iki lho. Wis, Dok. Ngene. Ngene, sik. Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Bang tut aku duduk bojone kentut. Bang, tut. Akar kolang kaling. Siapa yang ngentut dianggap maling. Terus kremo. Tunggu. Lu karepe bojomu. Wak gak niku. Tunggu. Tak tolong. Dikai contoh bae, lho dikai contoh bae. Sampeyan gak nganut gak iso ngalahno. Wis nurut to. Bang tut. Terus. Karkolang Akar kolang kaling. Siapa Siapa yang ngentut
dianggap maling. Ya. Ngene lho. Alah, wong enak, sitok rene. Wes, aku tak boleh. Ora boleh, gak apa-apa, Mbak. Pamit tak boleh gak sampe sangoni Loh, ta. engko tak transfer. Ngono ah. Tak transfer. Sabar. Ya, Kok sabar ta? transfer ku liwat HP nang rekening. Tibane gak karaoke. Gak. Salah tanggal. Salah tanggal. Salah tanggal. Ene yang dirwo terep yo gak boleh burung. Bang, akan pulang kali. Siapa yang ngentut dianggap maling. Ya. Kesuwen. Beran. Suwon kita transfer. Lah, sampai iki kok glodok. Iso kakak Je. Wes, Iso raga kok. iso. Iso. Ayo. Hah? Ayo. Boleh tak? Bang, so tadi ku nang muni. Boleh ya? Bang. Hah? Bang, tut. Akal kolang kaling. Ya, Sayang kentut. Dianggap maling. wis, Mbak. Mulia. Baca boleh. Kok transfer ya? Transfer. Transfer. Iya. Loh, baik lorot. Piye? Ya, Cak. Tak kirim nang rekeningnya penuh, Cak. Wah, gak situ-situ. Yuk, Mi. Dongane kok wangel sih. wis ta. Bang, tut. Akar kolang kaling, sapa mau ngentut dianggap maling. Ditanjakno ngremo. Wis ta meneng wae. Sing penting mandi. Ngono ya? Iya. Istriku, sayangku. Bojomu yuk. Aku pujaan hatiku. Kok goblok sih? Bojo mulai nang omah gak ono panganan blas. Lah kok dulinan nang kene mbek gapura gresik. Ini lho Mas, aku mangkan yo ngene lho Mas, aku ku Ngapa? apa? Kon iki goblok sik. Apa? Kok malah kalem. Kon tambah tak pegat. Ojo Mas, ojo dipegat Mas aku. Kurang Hah? ajar mbek wong lanang. Bangtut. Ojo. Lali aku. Wah, Kok nek pegat tambah tak. Ojo Mas, ojo dipegat. Kurang ajar wong lanang mulai gak Ojo dipegat. Piye Mi? bangtut. Bang. Cek sayang ambek aku tak gak. Yo sayang Mas, aku je sayang Mas Loh. sampe Ah, mulai kono, sampean. adang. Ojo gelem kalah. Bangtut wacon. Ojo. Aja ngrusoni rumah tanggane wong. Yo, se. Bismillahirrahmanirrahim. Bang tut. Loh, kate gendeng bojoku iki. Kaling. Siapa Bojoku kate gendeng. tut dianggap maling. Iya. Bojoku gendeng. Tampeken. Peket tampeken. Si tongkas iki ora tau munyang. Tak jamin nurut. Akar kolang kaling ngajak ngentut tak anggap maling. Ini barang iki. Wis, saiki kon keri mentang-mentang kok. Apa kon, Man? Dek. Apa kon Man? Hah? Sayang. Peranmu Gak sayang-sayangan. gak sayang-sayangan. Loh, sampean gak sayang ambek aku ta? Gak sayang. Ojo koyo Wong ngono. potonganmu sak meter kotor kok sayang. Ojo koyo ngono ta, sayang. Wes gak sayang-sayangan. Loh, aku tresno sampean. Gak tresno-tresnoan. Sip, sip, sip. Bangtut sip. Sik ta, lek gak tresno-tresnoan gak ono sing ngeloni aku. Ono iki pasti nurut. Mang kakekmu, bojoku iki. Wah, aku ditinggal piye? Sayang. Aku gak sayang-sayangan. Sik Cami, lah lek gak sayang-sayangan sing ngeloni gak ono. Gampang ku tak dolekno.
Sayang. Gampang kok digolekno Mami. Aja koyo ngono sayang. Oh tidak bisa. Tresno iki dudu mung dolanan. Kabeh mau amarga kangenan. Bang tut ya sayang. Kak sayang. Saiki ganti sampean sing masak. Umbah-umbah golek dhuwit. Umbah-umbah. Ya Jo. Sayang, kok ngono sih sayang? Wes gak ngurus. Aku kok katene apa Mi? Apa iki? Faisal, Kate Faisal. tarik benang. Tarik benang, gak ono benang tampar. Tarik tampar. Kate kendhat ta sampean niku sayang. Iki Ayo dolen nang nggon. aku katene dolen. Kate dolen golek wong lanang sing ganteng. Awakmu gak enak apa-apane to, Wanto. Ojo sayang. Terus Sayang, ojo koyo ngono sayang. aja. Mi, keri aku. Dilungkas. Hah? Dilungkas. Aku keri. Ojo ditinggalno aku ya. Ojo tinggalno aku sumpah. Pokoke awakmu manut. Aku tak bisa hidup tanpamu sayang. Gombal wong wedokamu sampirampir kok. Sapirang-pirang iku ge cadangan. Salah wong tuamu biyen gak setuju karo aku. Lha saiki kan aku dadi bojomu. Ya tapi ojo ditinggalno aku yo, sumpah. Wis jetono aku kene. Lho, enak kan nurut aku? Mami. Ah, Mi, apa? iki mah gak kon gawa. Heh, Gak kon gawa. tak gawa aja nih. Lapo? Kon tekon di. Le ya teko ambek Wanto mang. Tekon di kon blakrak kon. Blakrak kon. Blakrak kon. Le kok Kon dicar-carno kumpulan Wanto mesti gak pokro. Blakrak. aduh, Blakrak aku gak nanti-nanti. Blakrak di. Gak nanti-nanti. Ojo kamu kanan di nanti. Iki kesuwen gak tampai. Apa nih? Kunci kelepang awuk-awuk. Dina mati keblok apa awuk-awuk. Piar. Aduh. Cak Ucok. Ya Allah raimu cek putine, Cak. Kok Goro kon lek ngomong aku putih goro kon. kon kaya artis Korea, Cak. Lapo kon guyang-guyu lapo? Aku tambah saya penuh kok gak boleh-boleh, Cak. Kok gak boleh-boleh, Cak. Wis gak sayang-sayangan. Sayang tak gak kon ambek aku. Ya jelas sayang, Cak. Sayang. Lek kon sayang ayo nurut karepku kabeh. Loh, mau aku mau apa lu? Wis kadung Enggak, bojoku ngamuk lho. Jimatku baleno. Oh, sik. Cok. Jimatku baleno, Cok. Ayo, Cok. Baleno. Jimatku baleno. Ayo mulai, Cok. Jimatku baleno. Jimatku baleno, Cok. Aduh. Iki takiye goblok. Stop. Lho, baik lho, baik. Kapan kandhani, Mbak? Jimatku disele. Jimatku. Jimat-jimatan. Wes kene, tak kandhani. Parang Mbak. Ya. Nggih Pak Gendut. Mangane dadi wong wedok aja saenake dhewe, aja gawe sak wenang-wenang. Oh lanang ya ngono gak lek gawe sak wenang-wenang, kudu salin rumangsa lan rasa. Nah, Ngerti ta? gak kene gawe dukun-dukunan. Ora kena iki men dukun-dukun kliru iki mang. Saling rumangsa ambek rasa. Rasa lha iki. Lah nek rumangsa. Saiki ngene, gitu. Ya. Wis, iki aja digawe lho ya iki. Iki ngrusak tatanan iki. Iya bener, kandhani Mbak. Tukang.